Mongko wis meteng 7 sasi. Lah kok arep dipisahke iki apa ora? Alah, bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahanane jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati nek urip. Apa rasane tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Iya. Kula kedah kados pundi? Bila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno jan karo dersanala. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk. Dedosan apa wae sarta entuk. Pidendang sang Adi Prawati Batara Guru ora apa-apa dilakoni, kabeh dienggo anak. Lah upama aku dadi kowe, Batara Antarada, anakmu pisahno, ora siut. Ora sudi. Anak-anakku dhewe, mukti-mukti dhewe kok. Perkara aku kuwi ana ing sandhap pepadane Wong Pilon Batara Guru, ra aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe dikebekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe. Apa pam, apa wangun, nang apa member. Dah nyono cerak nyono padha mestani. Betara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Betara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Brahma wonten dawuh ul. Iki ora mencukup dienggo nangis. Nanging kabeh tindakno. Ewaya ing pambudi raos kula. Kula menika tiyang sepuh. Dersanala menika anak kula. Sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka. Ukulun. Menapa mboten wonten margi sanes? Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresanala kaliyan cukup. Cukup. Ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat, aja takon dosa. Muga-muga mandiya sabda ulun Iwang Pramesti Batara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pramesti Batara Guru. Ditenono Batara Brahma, tetel kadewatanmu angka loro ulun sedake dadi werja cacing. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit kula ulun. Berkencang waru doyong pak pong buk bolong kali cede sama singgawi. Kakang Rodo badhe menapa? Mangkir yen. Perkawis Brahma jancanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya. Amargi tumindak paduka ingkang terak pacak rajang perbatang atus mekaten. Menapa ingkang kula tindakaken? Lho, kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken? Panjenengan nuruti pamotaing permoni ya Betari Durga. Nganti panjenengan mentolo dawuh karo Brahma suami sake. Dedhaupane Janaka karo Dresanala. Niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dinggo semenang-wenang. Panguwasa kinarya gada. Gumeh sampeyan lagi dadi wong, gumeh sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun, tak singkirake. Sapa sing ora manut karo panjenengan, ulun tak singkirake. Nuwun sewu lho, Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuaning Kayiwangan menika kula. Kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean, jejeke barang sing bengkok, benerke sing luput. Nek Kayiwangan ene kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo kayangan dinten samangke nedhengipun mboten bener amargi paduka dipramesti bandar kuwi akhire tentu pindah nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nalisir saka anggrang-gring kuwi bener menika mboten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel
sinten ingkang boten cocok, sinten ingkang boten matuk. Kenging kesah saking kayiwangan kula curi lereh anggenipun dados dewa. Inggih, inggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa satrusen napa priyur? Mboten, di mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula, kula aturaken, kula aturaken. Ha, apa rumangsane Bathara Antarada iki ora iso urip ngono piye? Apa rumangsane Bathara Antarada iki ora iso urip? Ora iso urip yen to ora dadi dewa. Ngono apa piye? Amboten kula menika mandhap wonten ing kayuwangan nggih mboten napa-napa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi kepenake dhewe. Dur sakepenake dhewe menika dos pundi? Kula trenget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat, hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ing kesagedipun wakili. Contohnya, menawi wonten satunggiling desa ingkang kadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dienta kaya wujuding kebo wis sak. Hukum ing alam menika panas ing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kare saka panas ing srengenge, menika iso diwakili. Hukum negara jaman sak menika ah saya meneh. Anggere disin duwe-duwit mongko iso omong sing apik ah. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don mradhata niku kanggo duit niku saya ora bakal kena paukuman nika hukum negara ah ingkang pungkasan hukum karma menika hukum ing tumindak sapa sing nandur bakal ngunduh sapa sing nyilih bakal mulihake sapa sing bibiti oleh mriku wayune bakal sirna adiguru sampun nandur pakarte ingkang boten sae adiguru sampun tumindak ingkang boten sae di menawi wonten menapa-menapa ingkang manduk wonten ing kayangan sampun ngantos sambat kula kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa kula tak medhun wonten jagat ati prawesti. Iki kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho Bu Kulun pun tanteges kula kepengin damel geger wonten ing kayuwangan namung sedaya menika kula namung kepengin buktekaken anggen maduka tasih tresna kalawan ingkang putra pun Dewa Srani ya ulun isih tresna kelawan Dewa Srani ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu Kulun. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihaken
nanjake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa? Raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang rayipun permoni kados mekaten. Tegese piye? Menapa panjenengan Iwang Kulo Bathara Guru iki nggadahi tas raos tresna kaliyan Kang Pun Bathari Durga? Dernyatanipun tun nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu sulistya ing warna ngantos panjenengan Iwang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan langgar apa dateng ngerayi nanging samalika kula sampun ngados mekaten dos pundi pukulon permoni kula wonten maring adahu tresna kuwi ora bakal bisa ilang sayekti apa ingkang dadi lelakon ning kayiwangan ulun buktekake iki arep pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita permoni estu pukulon. Iya. Iya, permoni. Ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Mbah Tobat, Tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita leladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun. Ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren. Ulun kepengin siram kinosokan lawan jeneng kita permoni kepriye Bathari Durga Batobat Tobat kula lamboten klentu pamireng kula tepuk ulun Buya menawi tetelo mengaten monggo gladhaken Batobat Tobat remen manah kula tanpa pepindhan pukulun menawi jenengan kula paring dawuh ing mekaten pukulun iya permoni inggih monggo kula dherahaken nuwun sewu pukulun menapa mangke kula kedambet to sabun kayuwangan wis ora kurang matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pukulun kula dherekaken Indra kula wonten timbalan ing kadha budhar napa wadya bolo Durandoro kula nuwun. Aja nganti ana ing kang wani mlebu jroning kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para wadya bala Durandoro. Lamun to ana payo-payo katemping samirana, aja nganti karo Den Gawi. Kula nuwun ngestaken dawuh. Yama diwati wonten timbalan. Budhana kang padha sibo jeneng ulun sok arso mlebu jroning kayuwangan monggo pulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh yama dipati purna gatining paranggilan sanutasa kundur ngedhatun jlok saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngamlu pacaran ing kemrabun kawis tinggal saking mandro tindaknya sang iwang otipati kanti non saking mandro kaya gumebiar candrane Thank you.
Wangga hanggro sesumbar lindo bumi, lindo bumi konjeng kumalu dukun turgetup. Oh, lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara. Latala katingal bingah penggali baduko Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Dewa Srani teko katingal mesam mesem pasuryanipun pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjang kaku nggon kundharake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani yo Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayangan munggah ning kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen taku pengin garwa swijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya sekethi jumuruk dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan yo pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumeng bumi karo ping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeting jiwa kalindra kejaba mung widodari saka ing kayiwangan swarga tahono atmajaning kukulan Bathara Brama ya kuwi kakang Mbok Ayu Dresanala wae Nuwun sewu Diwaji. Dewi Dresanala menika rak rampun sampun wilenggu dening Raden Janaka. Menika sampun kondang kalukeng rat teka paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi? Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Iyi. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlumpat diranteo aku bakal medhot. Upama kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Mikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuk iya apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh ladalah iki menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kebarang paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Iya mula kowe jajaga ning tempat panasan yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat aja nganti wenehi dalan nanging balikno marang kayiwangan merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake mula aja nganti kawangun dening sapa-sapa dhisik mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani ngaden sinuwun yo. Eh menawi kula mekaten kula kantun nderek menapa wadya bala keparang dipun ketapaken sak wadya balanipun ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat
kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep medhun ing jagat balekno marang kayangan. Sedika ngestaken dawuh. Pangkatipun ing abdi ngabdian bincang menapa ora kita sambung ngobrol to lintang mangkat to dina iki. Dene iki nyuwun pamit sing arep ado jaya bocah cilik pati.
Kembang popong
Rayungan lomba lengkung tumalong romambat wetnya semoga mawon raras muname pasang kaliman tapi tinebineng loduni dumawaing tawang tuwang romo pukulun teko lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak mungkin paduka rawuh wonten ing kayawangan swarga dahono ingkang putra pun dersana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong Mas Tunama Sidang sekaring bawana langgeng. Iya. Dersana lo ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeng daya noneng kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya, Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeng daya noneng kasantosan Rama Pukulun. Wonten menapa Rama Pukulun dene katingal gureh rungeh penggali paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna. Jagatiwa Bathara Dresanala gone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kawoworan bombong ing kembang banget ana ing jroning penggali ulun ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anakku wadon lawan si Arjuna sapa to sing ora bombong Janaka kuwi lan nanging jagat lan juring bawana Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah luwe-luwe bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresanala wis gerbini ngancik pitung candra saka pangrasaku kaselak kepingin momong mantu ngemban putu anggendhong kelawan wayahku dhewe ing mapan ning kandhutamu mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanono aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula sumanggahaken Pukulun Arjuna. Wonten paring dawuh. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun. Nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Katrem olah katresnan. Mengku garwa kelawan atmajaku Dresanala ana ing swarga dahana kene. Udha kawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun. Anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo katentremaning negara, ora mung negara. Bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhake para satriya. Kuwadir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sarta ning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono ana padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan
gunmu ninggal kelawan kewajiban ing kasatriyan mergo kater mulah katresnan kelawan pajaku Dresanala mulo yogir ora jeneng aku nundung kelawan sira kula Arjuna wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatriyan Madukara kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatriyan Madukara perkara anakku Dresanala sawetara titipno kelawan panjenengan ulun aku ingkang bakal nggulawentah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala mulo Arjuna ora jeneng aku nundung lawan sira Baliya tilik ana negaramu tetep ana jiwaning kasatrianmu aja nganti tetel jiwa kasatrianing Arjuna mung kalah karo katresnan mulo kang sangga kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga tahono kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kula warga sarta netepi marang jiwaning kasatrianmu Arjuna. Mulat moro Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsu Iran bodoh kadang ayo toyo wanta gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brama bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayemangan swarga dahana watak wantune Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathara Dresanala wau Arjuna anggenipun nilar saking kayiwangan swarga dahana katingal anggenipun gogel pagel panggelahi penggalipun Rama pukulun kula mboten saged gesang menawi mboten sinanding kalian Pangeran Arjuna mila klilanana kula badhe sumusul gosik-gosik Dresanala aja kesusu ana rembeng yang bakal ndak kandhakake marang kowe rembake ngeng kados pundi sing gedhe pangapuramu sepira luputing bapakmu Agung Jaluk ngapura yana cahayu iki kabeh merga kula putane bapakmu Bathara Brama ingkang aku wis ora duwe pilihan endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semana aku ditimbali dening Iwang Jagat Giri Pratingkah lamun Iwang Jagat Giri Noto bakal misudo ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari langentaya monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning kayiwangan monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora weng kena winengku dening sapa-sapa Dresanala nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih Thank you.
Candika nyono-nyono teko mekaten pangandika Paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagat Kirinata. Iya, iya, ampuranen bapakmu. Aku ra iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagat Kirinata. Mula aku kudu paripaksa kudu mentala babagan iki. Menawi mekaten Jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagat Kirinata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya, kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Eyang Jagat Kiripati. Dasana waja, aja wong ayu, aja. Dasana Tunomo sidam sekaring bauno langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun nini dersonolo. Sembah kulo kunjuk Eyang Pukulun. Ya, ulun tombo. Ono wigati opo dini jeneng kita ngabiantoro nengarso ulun. Pukulun, gendeng kulo dereng mangertos menopo wardini pun ingkang sinebat tembung garwo. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhane ngurip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Eyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna? Pukulun, kula boten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun paringa paduka jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama. Dersanala. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wola-wali. Malah kita ngertiya. Apa ing ndak kandhake kelawan bapak Dersanala. Plak kapitara sang Dersanala. Mojo kita ya Dewa Srani ya mojo ulun batobat coban ngestaken dawuh ayo nggih Dersanala ora san dadak semapun barang kowe. Yoyo tomo ngambar arum ngambar arum sangkosumo oh gembrang-gembrang yen ngandika oh batobat bareng tak bobong saka Suralaya prapta ngrepat kepanasan lah kok malah kowe eling Prawadasena. Aku wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung mergo saka kowe Betari Durga. Batu-batu. Kowe ora basa karo aku. Aku ki perangane dewa, aku ki garwane wong
Mbek lon jati murti ora peduli. Gunane apa lak basane? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe suwiji ning raseksi betah. Tah butengan yoyo marang sak padha-padha. Memper wujudan wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana. Bedhari durga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misake katresnanku karo Raden Janaka luweh-luweh kowe ora nyawang yen to aku ngandhut. Jabang bayi. Yen to aku dikon ladeni karo Dewasrani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi suwi? Kowe jeneng ibu. Kowe suwi jeneng makhluk ing ora pantes urip ana ing alam padang. Kowe suwi jeneng titah ing ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mumbung dadi ndiping neraka jahanam iblis. Dari Durga, derajatmu ya apa? Kowe iki meneng anake Bathara Brama. Selagine Brama wae kalah luhur karo Bathara Durga, lha kok kowe ning omah-omah warang pat yo Bathara Durga. Piye piye? Kowe njaluk mati cara piye, Dresana lah. Para condang den uncalaken dening Pandya Brahi Durga. Ketap-ketap ing akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresanala. Eling-eling garbinipun ang jabang bayi ingkang yuswa sapta candra bengok sura kebarenging jawata kuwataken jabang bayi jalu pekek warnane. Boli. Batoba, tak uncalke adoh tibamu kowe tiba. Tiba bengok sora nganti jabang bayimu lahir piyo piyo. Lanang pomek, batoba, sobat lanang. Piyo piyo ana kutile semono. Batobat Dresana anakmu lahir Dewasrani. Dewasrani iki Dresana ora eling mergo anake lahir gawanen rukti menon ning negaramu Dewasrani. Baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketokne bakale dadi wong bagus. Ah, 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 ah,
tobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu piye aku ki ya suwiji ning wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek ya apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas teh nyedot mempeng. Ora iso sudo ngelake. Batu bat ilate kaya wis dom. Batu bat aku apa ya mentolo dajal. Kowe kudu tekaning mati jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dawuh ping anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabete watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngatoke dosane Bethari Durga ya. Bocah. Bang bayi batu-batu tak sabet deh waktu apa-apa tak cokot ya orang itu mau siungku bareng nacol ke ngobot saya bisa mengkurep baru batu-batu malah bisa mengkurep yang durung berangka ngejo ngawur yang bengok nah orang dong rasa bengok mengkurep saya lagi berangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung berangkang batu-batu kowe jebol lupat senjata utawa tegese ora temomo dene ngapa wae apa digerak rasa mateni karo kowe kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi. Thank you.
kaya nonton wong ngabrang kasangsaran. Ya nonton wong ngabrang kasangsaran narada dedali. Narada dedali ke dunya kaleweran. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka kayuwangan Ngundarandir Bawana sumurup lamun kayuwangan Suralaya kobar dening genining Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita kita tanggapi ngati ninggal karang kadempel munggah eneng kayangan nggih kita wis weruh lakon ingkang dumadining kayangan purwa madya wusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepsa upama mempro lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan nelakone Bathari Durga nggih kula ngertos nganti nrada wae keplayu saka kayuwangan nggih yen tong ulun ora ndisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah kawah ing kebak geni kaya mangkene wekasan sirep-sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingin dadi seksi dawuh ulun nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka go garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing endi neng bocah iki ing kono lenggah sang asih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenono gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah mongko kawah iki papaning geni mula Seksenono jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa geni Semar Wisa geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang geni wah ngopo Semar mboten apa-apa ning wah wonten sok Wisang geni iya wis Wisang geni bakal duwe kekuatan ingkang terenprap ngungkuli lan sak pepadaning titah Wisang geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane rutinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang geni kudu isa males ngudi tuwuh klara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jadinen supaya inggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawate ing mengeng pakartine sarta menggok dalan ora wujud jawate ing utama nanging wujud jawate ing angkara murka men padha kelingan kelawan jejere nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar nggih nderekaken bukulun matur sembah nuwun Thank you.
mariko den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni kondo yoni Trisonya Purnama Sasi bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki uang oh, kowe uang toh? Lah kowe ki sapa? Aku sing momong kowe aku sing didawi momong kowe sing momong aku? Iya terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan wis ngerti tembung jeneng bareng kowe nek nyebut aku kakek ngono wae kakek? Iya kakek ngono tok. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedheke saka wujud bayi jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya Bambang Wisogeni. Ya Bambang Wisogeni. Heeh. Iki kok ki wontenen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mulo aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke nang wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngenan to. Kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae. Lah ndi? Ndi? Kae. Iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet dikethok kae wong nang donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho, dikampak sikile dikampak tangane anggere tugel-tukul meneh kae gaweane nyolong, gaweane maling kae kono wong sing dijejeli duit cangkeme nganti suwek kae senengane mangan bondo negoro utawa korupsi ngono kae? Lah kae ono wong wedok ndi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing rubung nyilet awake. Awake tatu metu gedhe mari meneh disilet meneh. Ndi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong. Mula kaya ngono kae. Werna-werna ya, Kek. Werna-werna. Kae kok ana wong nggawa gelas sirahe dicucuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji. Sesuk hukume ngono kae. Apa iya kek? Domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya kek iya. Lah kok lho kae ana. Kae ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kek? Mengko dislomoti dhewe. Kae ndi to? Kae. Wah. Kae Wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Gone dhewe disaki ning juku ing gone kancane.
Kuwi. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Lah kaya ono sing malah rambene Slamet nganggo cerutu. Kae nek ono dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme Slamet nganggo cerutu. Oh iya to, Kek? Heeh. Lah kae kok ono wong nganggo wong wedok ayu lho, Kek. Ndi-ndi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok drijine dicatuti. Dijabuti kukune. Ah, oh, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuyukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono ta. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya, Kae. Lho kaya ana meneh sing guyu nganti cekakakan nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Hmm. Melaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Urung wancine nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kae kok beda dhewe kae. Sindi? Kae lho, ana kiai kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kek? Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Lah saiki durung wancine. Lah terus ngene bae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono kek. Heeh. Mm-hmm. Ning Karang Kadempel ki ning gone sapa? Ning omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang Kadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lha. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Heeh. Kowe lha edan. Apa kuwi widodarine kantarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Wis ayo. Aja kok kian omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel, mau tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Oh,
nyedhi marang sekaring kedaton ing Ndarawati. Ya kuwi kang aran Endang Loro Tempon. Kusik, aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna. Pasuryane Endang Loro Tempon iki kaya ngopo? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayonake marang Atmajamu Angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamelengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Tempon. Imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dalah jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngora. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Lamar marang Endang Loro Tempon sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Tempon mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Tempon. Bakal ndak dawuhake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Tempon. Nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun Endang Loro Tempon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Semana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Tempon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Tempon. Mestine iso mbujuk lawan Endang Loro Tempon. Dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Resmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabone Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Resmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Tempon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Tempon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Yai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Yai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinaya gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang. Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanes akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanes akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan, menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Si Adi bakal duwa keparenge Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake atmajaning pikantuk Endang Loro Tempon. Koko Prabu nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan ora.
malah menggupun kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara Bapa Durna ing wis sago dadi naib bakal mulo kramake Lesmana Mandra Kumara kalani loro ireng utawa si loro temon yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Wendang loro temon Kyai Kresna Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharjo Panangkare Becik Becik Parandene Tan Dadi Taryaseng kala bendu malah bangkit makin andhatra rupeta kang reribati oh kakang pati tuwu wonten timbalan sinuwun metuon jaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Adrana supaya tindak munggah ning Datraya nun ngestakaken dawuh kepareng supire saking Pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati utuh Trapsila niro
aja makan astari rokale astani rokale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto Batara wayah Batara jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanana anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane teng srembong kaya ngono mergo tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening endang loro temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna, oh kula wonten maring adawu. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mekaten bapak iya kan Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus padha kanthi rejo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang tawang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo wonten ngarsa maduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestuning Mandrawati tampan ana kula pundi engga jimat paripe dayana nang kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang loro temon kulon praga. Endang loro temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang loro temon. Wo, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mandrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten.
Sanggar Pelanggatan Negaring Dorowati naminipun Nendang Loro Temon. Bener. Lesmono, wonten dawu apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wong ngene katok. Rung tau ketemu ya apa kok tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe menang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula caup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Terus mono. Wonten dawuh wa. Kula jon jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya, Putu. Ditambah ya, Putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya, Putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules jangges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh.
aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang loro temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek endang loro temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang endang loro temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung, kula gerayah-gerayah tak kira endang lara temen teng jejer kula, bareng kula gerayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas rasa gagas. Mulai engking saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadempel iku ora petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang sampeyan mulat Thank you.
Namo Bathara. Wayapura jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing langung merayogi. Yo. Petro sawise satoto asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sakraptaniro ana kawan Petro. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Linepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petro ndak tampa. Pangestuku tanpa nono, kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan sinuwun. Ana kawan Bagong padha rejo sakpraptanira. Tan sampi nayonganing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun ana kawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula konjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Hei, ana kan Petruk. Padha rejo sapratamu. Sinuwun mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kan Bagong padha rejo sapratamu. Nering sambi kala tansah pinayonganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dheke keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, mana kan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Pandhara Raja sak praptamu. Lho, penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula monjo atur sapa duka sinul Prabu. Kresna ing Ndrawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa pono kawan? Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelange. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Are tak keke kok. Lho. Are tak keke. Heeh. Amergane aus males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok wis ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak leboke dari komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sarep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sarep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresnawi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama, sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar, kita iki ya kayak dayang ini iki gak boleh semuanya barang kita ya mengharap doa kepengen ngarep ke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan
Neng nganti adewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene ngelamar Endang Lara Temon, nek adiku ngelamar Endang Lara Temon, nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, kowe nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lara Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sawun kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petruk. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Endang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tau gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Terus sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arek gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ta. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndak lara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa ngelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temen. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe-rawe rantos marang-marang bakal tak putung legane atiku. Manusia maring jajaran sekur taring bauna iblis lanat. Wah, gugu harpe dewe. Wah, lah kowe ngatasi derajat gede bal pitu lukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Andruwili ucape kaya gurukun segrojokan nerwete kaya bete sepun bapak tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, jopo wis gayem, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Ngarep linggo sing mburi muleh ora. Arang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh, Bagong kowe iki tak jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa? Kowe mau omong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Ya lo, mulai yuk, Kang, yuk. Ayo mulai aku teratapan nih, Kang. Wah, Kang, gah. Wah, ambil cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Kula tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Wah, la dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Wah, kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Ngendi papan lo neter kate dayan? Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diang. Nanti papane wong netrek kati dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek kati dayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan ora tetep. Ayo, dijajal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon Mbaya Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cahe dan men bakal. Ayo, metu sapa? Wah, menungso ra tenan. Dan wong sing nantang dhewe kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenane. Ora minggat aku sing arek iki gagah. Iki mantane lanang ala. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kodrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngangetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesu. Ana kanan kaya ngene kok Sengjaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesoni. Ya wis. Ampok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Nek wong dicotok iki ngapa kowe? Mboten lho, Den. Wani yo. Mboten. Udawa ya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ta? Eh, kene ngarep kene. Is. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok iya heeh. Lah terus sapi e piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbalan nomor ini lho ngislaken dawuh. Nah ngono tak usah adil ora ngono. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma
gembrang-gembrang yen nganti ko loro temen ngunten paring adawa menapa Rama Prabu. Ya merga saka kaswistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akeh para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya iki semono Mandra Kumara. Bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepingin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake karo Atmajaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senep. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rubo pepanggil panyuwuning temanten putri. Inggih kang putra penendang Loro Temon. Kowe nyuwun rubo apa, nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa Bagus. Tuwin widodari setunggal dewa sak jodho. Tuwin gamelan loko nonto kelayu klepu dewon daru gedang mas debok suoso pupus cinde pari jodoh kencono. Wondene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari meniko sinuwun. Menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten meniko menawi saged ngaturaken panjuwun kulo tartemtu badhe kulo ladosi sinuwun. Bagongan krungu dhewe ta kowe? Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus.